Bukan acara berda mas, ngelak panjang Nabi lama da'a wahu da'inan itu ati bi akromi rusli ya mesti kuna akromaluma. Jadi cara berda pikirannya sederhana. Ngeten toh Gusti, kan Nabi kita akromar rusul, gimpon otomatis kita ya akromal umam. Gak penting paham jalalan tau orang serapan. Jadi kalau rai-rai ini kita tetap akromal umam. Wong Nabi ini akromal akromar rusul. Jadi lama da'a wahu da'inan itu ati bi akromi rusli mesti kuna akromal umami. Sanggup wae semua cajalalan wong alim berarti kene yo. Harus. Jadi terus no dewe lah. Wafi ayi alai robbi kumatu katiban. Fihinna fil jannatan wa malan perkara istamalata kang muka pejanatan alimunal awali sang guru gedung dhuwur wal kusur lan gedung awali gedung sing dhuwur wal kusur ya padha bangunan sing mewah. Qasiratut tarfi te widadari sing ora jelalatan. Sing nyendak pandangane cara Jawa ora jelalatan. Ayla ini tegese ora jelalatan mripate ala aswajina. Muk ning fokus qasiratut tarfi muk nyendak penglihatane muk ning bojone. Al muttaqin kang santai kabeh menawi. Dadi ning swarga ha widadarimu ora bakal delok Gus Afif. Ora tau ngeluh di bojo kuwe fokus sing dangkep wong paling top iku kuwe. Alhamdulillah. Iku wedok swarga. Nak wedok donya bareng roh sing luwih mapan. Nasib. Kok aku tir montok wong ngene iku piye nasib. Dadi kowe iku bojone tapi wong paling disesali. Piye kontok kewan iki. Mono ya ke wong wedok sing ridan ngono akeh. Misale ngene lho, kanca SMA ta kanca mondok sing sitok entuk wong wong alim ganteng, kalau ini contoh sing wong alim ganteng apian sih untuk rakotan. Wis alim kuwereng welek. Jalukan kumpul terus. Terus iki sahabate aku ya Allah. Cak wedok kan kancane, kowe entuk ngono kok aku entuk wah oh, kewan ya. Penguripan. Ana sing bojone ngeluh di bojo kowe. Ana sing bojone ngeluh di bojoke ana. Ana ta akeh? Akeh sing rido apa akeh sing ngeluh sing ngaji. Tapi kowe yo do ngeluh di bojomu to. Padha wae berarti wae. Ya wis wis padha. Sesama mengeluh ya. Lek ku nak sabar falahul jannah. Sing wedok ya falahal. Wong widadari berarti pangeran pirsa normale wong lanang cemburu. Kowe di bojo ayu kaya apa? Nak jelalatane wong liya tetep gak nyaman. Allah tahu betul lelaki itu. Sampai ning swarga ya didesain widadari ini ora plengakan. Mergo wong lanang tetep cemburu. Lah oke rek kok cemburu dan ya. Ana wong lanang kere kok. Duh lah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Ya enggak baris istirahat mau coba kia ya, Benora. Fabi ayi ala irobikuma. Lam yat misuna orang gepok orang nyentuh huna yang widadari yaf dotna. Terus yaf ta dot huna. Kan if kan mudo afto ifti dot macam. Ifti dot ya. Yaf ta dot yaf ta do huna. Terus orang tahu gepok yang widadari wahuna minal khur aminnya sa'idunya sopo al-munsyaat sopo insun menukang diwujudno sopo insun koblahu ma'ala jadi maksudnya widadari ciri khasnya bi, orang tahu dirasa ana wong liya perawan terus ya seneng intinya pengiran tahu betul seliramu kue ku tetep wong lanang sing moh tiba'e wow ini orang tinggal aku yuk inna lillah selera ada wong lanang artinya kan aduh normalnya wong lanang ku mau rabi wong sing tau bisa normal tapi nangane iku ya malahnya apa bayangnya widadari iku wong lanang diomongi cung iki orang tau dirasa no wong itu seneng. Tapi aku neng swarga. Nah ini gue nyontok rondo ya ora apa-apa.
Aslinya ya apa-apa ya? Aduh. Ini ngatu, popo tara popo aslinya. Ya jawab, aslinya popo tara popo. Saya jadi bunga. Aslinya popo. Pih, pih, popo tara popo. Popo tara popo. Popo ya? Ono malaikat ning langit iki guyu ora berber. Kok ono wong ngaji model. Pokoke iki nggo perlawanan terhadap Farah bil Maksiyah. Suwe kula wis tawasul mek pangeran. Guyonem ning kene nggo perlawanan akeh wong iso seneng wae ngenteni mak. Maksiyah. Delok aurat, delok mak. Iki gagah tenan. Tenang tapi bitoat wae. Anggap iki bentuk perlawanan apa? Iki pokoknya perang Farah bil Maksiyah. Kita lawan mbek Farah bitoat. Wes top pokoknya. Rodo. Udah doas. Amit amit. Aku ra eling ketua Kanjeng Nabi. Bukan acara berda Mas Angleng Kanjeng Nabi lamada Allahu. Dainan itu ati bi akromi rusli ya mesti kuna akromaluma. Jadi cara bertanya pikirannya sederhana. Ngeten toh Gusti. Kan Nabi kita akromar rusul. Gimpon otomatis kita ya akromal umam. Gak penting paham jalalan toh orang serapan. Jadi kok rai-rai ini kita tetap akromal umam. Wong Nabi ini akromal akromar rusul. Jadi lama ada Allah dainan itu ati bi akromi rusli mesti kuna akromal umami. Sanggup wae semua cajalalan wong alim berarti kene yo. Harus. Jadi terus no dewi lah. Lah yo nih swargo pangeran bayang nongono kita lelaki sejati yo ra cukup sitok gak udah dari. Lelaki sejati yo mau tipa. Lelaki sejati. Maksudnya nih swargo. Iki kan bakas warga to. Widadari iku disugono pangeran Cong iki rong tau ana sing ngrasakno. Iku ning swarga. Dadi disponsori pangeran piye? Lamyat wisduna insung qablahum wala. Cong widadari iki rong tau ana sing Papi ai. Babi ayala aerobiku mah. Terus widadarine iku ora bluthu koyo bojomu. Ka'annahunnal ya. Ku wersih ora bluthu kabeh kukulan kabeh ora. Ya kok apa? Iki pakar tenan. Apa? Lagi bakas widadari do ngiler. Iku al-yakutu iku apa? Yakut, sofa anapani bersih al-marjan dan marjan ayo lu bersih kaya mutiara apani bayadon putih, ora terus besisik ngono iku. Babi ayya la irabiku ma terus hal jazaut ihsan illal mergo Allah iku perso kue ngempet gak ngefly, ngempet razino, ngempet radu gem, Allah iku haru terus diwales, mergo hal jazaut ihsan illal ihsan binaim klan kenikmatan. Babi ayya la irabbikuma la Allah ku persona kowe ku wong lahap wong rakus babon sitok ra cukup loro telu ra cukup ditambah wa min dunihima ijek ana neh jo ngopo dari pangeran sewayange mbok engko atrai-rai ngene iki sewah ya ijek ana neh jo ngopo iku jenenge apa wa min dunihima lan saking liyane iku swarga loro sing wis kesebut jannatan tiyana swarga meneh aidon liman khofa maqoma Rabbi, tapi sening dunia itu ora pola. Semoga terjemahan ilman khofa maqama Rabbi sening dunia gak banyak tingkah. Babi ayya ala irabbiku mak tukar. Terus mudhamatan swarga itu banget hitam ya. Maknanya sudawani min syiddati khadratihi mak. Jadi wit-wit itu ijuk saking makmure nganti ijuk ke hitam. Kayak wit-wit teng Magelang teng daerah-daerah dingin. Wiwon nganti yo. Ijuk nganti kaya ireng. Nah, swarga sampean godhonge ngono. Ora kuning-kuning kaya meh tuntas ini orang
Nah, iku maksudnya ngono. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma? Iku wite. Terus fihi ma'enani nadhakhatan. Ana mata air sing mili fawarotan sing mili bil ma' lan koten ora pedhot. Dene swarga ora usah nimba, rasa kangelan golek banyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma? Terus fihi ma fakihatu wa nakhlu. Ana bagian itu buah-buahan, nakhl, kurma, rumman, siki kuna nak manani apa? Delima ya. Huma minha utawi loro iku minha setengah sange fakiha wa kila min ghairiha. Esuk rumman arani fakiha cok ora pokoke enak napa? Babi ayi ala rabbikuma. Iki sing penting nek fi hinna khairatun. Bisa wes babon menawi fi hinna ing dalam swarga wa ma fi ma khairatun di pira-pira wedok sing apik, ora sing elek. Apik akhlakon apane akhlake? Hisanan hisanun tur apik. Apa ini wujuhan raine yo apik, kelakuane yo. Tapi nak bojo ning donya raine yo rapati apik, kelakuane. Yo koyok sing lanang padha wae. Aja kowe tok sing komplain rumangsamu. Fa fi ayyi ala'i rabbikuma? Purun iku rupa widadari sadidatu satuyun kang banget. Mripate sing irenge yo ireng banget, wa baya dua yo putih banget. Pokoke apik lah, maksuratun tor ora jelalatan masturatun tegese tertutup fil qiyam ing dalem opo qiyam opo tendo kemah min duren tapi kemahe min duren saking mutiara mujawaben kang den bolongi untuk ora terus kok terpal iku ora kok kemah terpal buahmu swarga kok terpal sing kanggo meme kedhele ah gatel utawa mudofa kang disandhi ana ilal kusur maring pira-pira gedung sabiatan halis serupa atau sabiatin bil khudur kelawan nggon pingitan khudur iku napa dadi ana gedung ya terus ana kamar-kamar kecil koyok zaman prawan wong iku dipingit iki cerita kuno saiki ana wong pingitan fa fi ayyi ala rabbikuma ha iki bali neh lam yat miduna in songkob lahum balaja sing wong wedok mau widadari orang tau tersen goblek aswajina sedurunge bojone pokoke pertama sing nyentuh ya bojone ora wong iya iku swarga to oh ning donya ora apa fa bi ayyi ala'i rabbikuma mutaqina khali santai kabeh aswajum tegese santai sapa bojone wae robu kama takut dalem ning ngono wis ban maksud e utek erope koyo sing wis dhisik lha sing malah penak timbang dibaleni nek mikir apa ala rofrofe ning atase lemek khudrin kang ijo-ijo lemek khudrin kang ijo-ijo ijo ta biru lho ki ijo wan ijo ya sak uni-unimu jam irofrofa te jam rofa e busute ning sing propro lemek awase itu propro bantal cek lemek cek bantal pokoke apik ngono wa abqorien khisan lan ya lemek padha wae abqorien pro lemek khisan jam i abqoria e tonafis tegese propro lemek utawa mbah kono pokoke bangsa ngono iku lho napa fa bi ayya la rabbikuma ah sementengku pada akhirnya wong muji pangeran tabarokasmu rabbika ben ke ku pantes wong ning swarga kok golekane widadari mangan yo takok sing duwe iku sapa sing duwe yo tabarokasmu rabbika bil jalal atus niku lho da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Masuk kowe ning swarga seneng babon, seneng widadari, seneng ngefly wa khomrin ladatil. Yo eling sing duwe iku sapa? Mulane tetep dakwahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dakwahum. Mulane waliku gagah, waliku dhewe wiridan sing dijiwai kaya zaman ning swarga. Kowe ning swarga pada akhirnya nikmat tertinggi ya maca tas. Ayo kita saiki ning donya maca subhanallah mil al miza. Di kabeh iku tetep balik ning tasbih, napa balik ning tasbih. Tapi kowe tak terangno ngene iki urung iso mahami. Mergo isih pikiran lam yak mishunna. Ah, utek-utek utek rawali urip. Nak kula ora iso lho bayangno ning swarga men ngono terus la opo maksud iki. Sistem tubuh iku wis sistem sahwat tok. Ya tapi ya normal ya normal. Ae normale wong lanang sing lam yat misuna. Milih sing urut tentu. Iku ning nak ning donya. Piye to iki santrimu? Widadari.
tapi tetap ditutup tabarokasmu rabbika. Takotamos dhisik apa ikilah dawuh tabaroka. Maknane yo mirip-mirip. Walafdusmin tilafat ismun iku zaidun dianggap zaidah. Mesti dianggap zaidah sing mulya tenan yo rabbuka. Ismun iku wis ismun tapi ora usah dilebokno ati, pokoke ngono wae. Ya iya, maksudnya kan bismillah njaluk tulung Allah ta njaluk tulung asmane mesti njaluk tulung Allah. Di bab seperti itu ismun boleh dikomentari zaid. Tapi aja buah, oke ngomongane. Bocah ora. Oh, ini istirahat kok maca surat Waqiah. Ben ora apa? Sniki Fatihah khusus Said Muhammad Bahmuni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim. Lawasone niki teng kitab Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus karangane Said Muhammad ya sing kula critakno. Wa akhrajat At-Tabrani fil Awsat min hadis Anas radhiyallahu anhu qol innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra bi arabiyin. Arabi ya kowe jenenge apa? Arabi. Wa huwa yat'u fi salati wa huwa yaqul ya man la taru'un wa la tukhalitu dhunun wa la yasiful wasifun wa la tuwayul khawatisu wa la tukur. Sini kok wahyu alamu masakil al jibal ngerti abote gunung gunung apa ditimbang bama kailal bihar ngerti takerane wa ada dia kotril amror ngerti jumlahnya udah wa ada dia warakelasir ngerti jumlahnya godongnya win wa ada dama adlama alaihi lailu wa asroka alaihi nahar ngerti sing dipetengi bengi sing dipadangi erina sini ngelam yo soalnya walhasil ngelam ngoten. Terus ini dawe kanjeng Nabi, fawakkala Rasulullah bil arabi rajulan. Jare saiki ngongkon Kang. Faqala idza shalla fa'tini bi. Engko nek salat isbar dongane bar jarene. Falamma shalla atahul arabi wa qad kana uhdiyali Rasulillah dhahabun min ba'dil ma'atin. Falamma atahul arabi wa habalahu adhhaba. Terus ketika arabi tadi datang mek Nabi dikasih emas. Ya mesti rani dari kiai kudu lo mau santrine yo tapi kudu ngono. Sing iso ngelempengi ranfa. Cuman ngelem duwe. Kiai gak sugih, wes ora dihormati wong. Wah. Bocah. Wa qala mimman anta ya Arabi? Qal min bani Amir bin Sosoah ya Rasulullah. Wa qala ya Arabi hal tadri lima wahab dulakat dahabta perroh kena apa tak kaya emas pakol alir rohim bina nawa bina kaya Rasulullah kalau kan dicek keluarga ini jenis ini rarok karepe urep rarok karepe terus pakola inna lir rohimi hakon ya ya jong rohim banyandeha walakin wahab dulakat dahabta li husni sana ika Allah azza wa jalla aku ngeke emas aku ngelem pengeran kok api imun perso takrane skoro abote gunung pangeran yo roh raimu pokoke roh kabeh maksud kula aku nganti apal donga iki mau laukana rasulullah hayyan la ahdalana adzhab kowe iku sing mergo li husni sanaika al kita akeh emas mergo ngelem pangeran kok apike ngono emas ora 100.000 emas tak cilik-cilik emas cek juta no ora mbah ora putri nabi sing ngene barang. Dunya no. Yo ra acur yo ape ngono. Yo ape ngono seru eh. Sunteng, engko bakal dadi nae iki bakal. Niki tengene tafsir Qurtubi sing tengene ayat wattakhadha wa Ibrahim. Maksudnya pola. Jadi koyo kula nu ros njenengan nu sumenang. Zaman ngene kok maca Jalalain tok no. Oh tak bilang ini, tetap ngarepe malaikat Malik itu tak bilang ini. Kan kon kan peminatnya Malik, Ridwan urung kenal. Sakjane itu yang penting itu Ridwan, tapi ngeliwati Malik, berarti kecekel siapa sih? Siap-siap ya. Malaikat yang mau keping ini Ridwan, tapi kecekel Malik. Lah Malik itu nak nyekel gak lek kok. Dene ra duwe swarga. Lah ana tamu disugahi duwene. Duwene.
Nak ana tamu disugoi duwene. Lah malek duwene. Baleni piye de. Eh tak cerita iki Mansur iki kenapa Nabi Ibrahim diangkat dadi Khalilur Rahman? Ada terus dulu itu rahib-rahib Nasrani, pendeta-pendeta Nasrani itu semuanya juga di peradaban. Oh. Nak dikai tok kok gak ono imbalane gak nyaman. Imbalane wong kudu mukafaah, gak enak. Dikai tok iku ora enak. Nampa tok iku. Wakila innahu adzafa ru'asa ul-kuffar wa ahdalahum hadaya wa ahsana ilaihim. Jadi ada tokoh-tokoh non disuruh binara dikasih hadiah. Faqalu lahu ma hajatuk. Saya ini sudah terima hadiah banyak dari engkau Ibrahim. Lalu engkau itu minta tak balas apa? Nabi Ibrahim sangat senengnya pangeran. Ini cerita Nabi Ibrahim, ora cerita kowe. Kira usah niru, kowe ora nabi, ora kelas. Qal hajati antasjudu lillahi sajdah fasajadu. Fada Allaha wa qal Allahumma inni qad fa'altu ma amkanani. Faf'alillahumma ma anta ahlun lidhalik. Fawaffaqahum wa lil Islam. Fattakhudallahu khalilan lidhalik. Jadi intinya itu, ketika Nabi Ibrahim ngadepin non-muslim, adanya sikap simpatik. Sikap simpatik ngekei seaki-aki benak menawa dari awal Islam. Jadi orang kereng-kerengan malah ngekei hadiah simpatik-simpatik. Benak menawa dari awal Islam. Bariku lagi dungo, ya Allah, sudah saya lakukan apa yang saya mampu, yaitu bersikap apa? Simpatik. Dan hidayah itu wilayah engkau, sekarang tinggal tugas engkau. Orang kok saya ini, maksa ngamuk. Iku ora Nabi Ibrahim. Ya mau cerita ae karo satres iki iki mau cerita ae. Ana kitabe. Ya niki tenggene Tafsir Qurtubi nafsiri ayat wa takhadawa Ibrahim anaba khalila. Dari surat Nisa 125. Nak menawa halamane beda tak terangno. Pokoke ning kono. Engko goleki ning kamarem. Golek bojomu kitabe ra ono. Kitabe ra ono. Nisa tenan maksudnya nak bojomu. Neng surat Nisa blok orang Nisa. Wayuqalu lamma dakhalat alaihil malaikatu satruse bisibil adamiin waja'a bil samin falam yaqulu inna la naqulu syai'an bi ghairi samanin. Terus dulu, ini cerita dulu. Dulu semua orang itu peradaban, berperadaban, beretika. Entuk tok iku isin, apa entuk tok iku? Ketika para malaikat itu membo-membo jadi manusia, terus dijamu sama Nabi Ibrahim, jamune biijlin samin, pedet, ora pitik, paham ya, ora pokoknya mayor lah. Terus waqalu inna lanakulu syai'an bihiri samanin. Kita ini orang punya peradaban, masa dijamu gini tanpa harga. Orang nyindir, wagem nyindir, biasa wae, no. Ya kita tidak bisa makan gratisan lah nak kulusean biwiri saman. Fakora lahum aktu samanah. Kalau kamu ingin ada harga ya saya kasih harganya. Wama samanu kol antakulu fi awali bismillah wa fi akhirihi alhamdulillah. Jadi regone kabeh dibalekno Allah napa kabeh. Wis gak kowe ngene iki. Kula saged bales jasa napa Gus teng jenengan. Dudi guru madin. Amen 5 juta wae ngono to. Misale. Toha misale Gus jasane jenengan tak dol ngalor ngidul payu 5 juta. Kafaroe nopo? Mulang madin. Dong ya, baleni nah ta. Ilmu kok wis mbok dol ning ndi-ndi, ya dadi duwe. Balesane opo? Mulang madin. Pokoknya mulang sifat wajib ning Allah Ta'ala sifat mu sifat ja ora kok wajib bar maca ana kipan wajibe di wajibe duwe utekem iku ya tak balene ya oke nak tersiksa elmune Gus Pak tak dol payu iku kafare apa mulang nak jari amang ditambah kowe keduren ya serasa sampe mulang wis syukur syukur ya. Ya dadi intine niku kaya apa? Dadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piye-piye cara lahir kan putune Nabi Ibrahim. Kowe ora usah bayangno Nur Muhammad itu sedurunge Nabi Adam kok urusane wali-wali, kowe ora wali.
Wis bayangno sing hukum-hukum zahir kan Nabi Muhammad putune Nabi. Nah, gen Nabi Ibrahim yang suka ngasih hadiah orang yang muji Allah, itu tentu mengalir deras ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu era Nabi akmalu, napa lebih sempurna. Sampai Nabi badhe kapundhut iku ora iso kapundhut, gak nyaman kecuali delok wong salat. Niku teng Bukhari mboten teng trimo kitab atau Bukhari mboten teng Bukhari. Sampai ngendikan sahabat, kita tertipu oleh Rasulullah. Bahasanya tertipu, kita tertipu oleh Rasulullah, kita farihna jiddan. Mereka lihat Nabi itu delok jendela wajahnya seweger. Fatabas sama yathak. Nabi itu tertawa-tawa senang. Mereka delok sahabat do sholat. Jadi cara jawabannya, aku pindah ning alam kulah, nak wis do sholat. Ini cara kula urip wis puas. Kula sering kada bojo, wong ning dunia wis puas. Rawa ngaji, jalalen rabab lagu, wis puas aku urip. Pokoknya aku wis pasrah kuwi pangeran wis puas delok. Pokoke harus go sawi, puas macam eh. Ana sing terangno muni alhamdulillah masyaallah. Kadang muni tabarakallah. Top gak sok apa? Serah kabis. Ya jadi jelas ya dados. Terus wonten malih riwayat warwa Jabir an Rasulullah qol ittakhadhu khalilan itamihi at-ta'am wa ifsahi as-salam wa salati bilail wan nas. Ana Nabi qol ya Jibril lima ittakhadhu Ibrahim khalilah. Jibril padha dene kadang takok. Mat kowe roh kena apa Ibrahim kok tak diangkat apa khalilan. Qol itami tu'am ya mukil manal khalil sak terus. Walhasil niku cerita sing kula seneng dari sekian cerita itu seneng sing hajati antas judu lillahi sajda. Dan misalnya kita urip wis delok desa-desa tertinggal wong wis salat wis sujud istinjae bener salate bener wis puas. Ora usah ngenteni ngundang kowe ha ya ora wong wis do ape. Wis do salat lah ora ngundang. Iki ki santri apa iki? Ora ngekeki panggung kiai ini. Malah diwalik kiai apa arep-arep panggung malah tawa. Malah tawa lek ngono bocah kok. Eh serong sujud seweneng. Ah, terus. Rawang sujud. Seneng. Ya, rawang ayu ya. Ora apa-apa njen sinalinas. Ya dadas ketol. Mulane kabeh wong saleh seneng, seneng rawang salat, seneng. Ada terus dulu itu orang masih berperadaban mas, nganti ru'asa ul kufar itu ketika Ibrahim memuliakan kita ini tidak makan, kita ini orang-orang terhormat, gak biasa makan bila saman, kamu minta apa, wama hajat Ibrahim terus kita asli ini nuruti hajatku ngaku nabi, hajatku ya roh wong sujud neng. Begitu juga ketika orang malaikat ibu-ibu mendo menuso, berarti sugoi macam-macam. Kita orang yang kita dari orang yang punya tradisi enggak makan bila saman. Ya gampang toh regane bayar dari Nabi Ibrahim. Regane apa? Wis ke maca bismillah barmuni alhamdulillah. Lalu Nabi Ibrahim begitu bahagianya ketika Allah disebut. Cara menangi kowe go jalalen sak dhuwure nyebut pangeran. Wah dintekno sapine Nabi Ibrahim. Ya emang mulai gawani 5. Kan cek pernah putu. Nak ke sapi pedet. Toha wedhus kuru. Nak toha takok. Lah kok kulo wedhus kuru piye? Wis ntantuk kowe ku. Wis ntantuk cek kurang ya, Bang. Nah aku paling senang dikai aku ha. Lah kulo kelasem ngegeki ora dikai. Pak omem iku. Tanjen top tenan Nabi Ibrahim.